Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, para bapak para ibu sedaya langsung mawon nggih. Resepsi telu menika kita bikak sesarengan kanthi baca basmalah nggih. Insyaallah resepsi Mas Gustur kalian Mbak Heni diparingi lancar lan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu sedaya ginarung suaranipun ungeling bangsa Bogiro. Anyapaki sarengipun pinanganten kakung Mas Gustur putranipun Bapak Sarmijan Ibu Tasmina engkang sampun sinambut ing akrami Mbak Heni putri saking Bapak Madiam Ibu Warsi. Mugi pinanganten dados sakinah mawaddah warahmah. Dalam menika Bapak Sarmijan lan Ibu Warti sak keluarga dening menapa kula lan panjenengan sedaya hanyadong donga restu dumateng pinanganten kekalih Mas Gustur ingkang sampun hamengku wanita Ratu Heni putrinipun Bapak Madiam lan Ibu Warsi. Alhamdulillah damel menika kita saged angrawuhi undanganipun Bapak Joyo Sarmijan lan Ibu Warti. Anyarangi hanapun pinanganten kekalih badhe ke Taman Asmara. Silakan Mas Gustur di belakangnya Mbak ini ya. Mugi pinanganten dadosa kaki lan nene donya ngantos dumugining swarga. Para bapak para ibu dalam menika atas nami LCR Audio ingkang mijil saking Dusun Sirep Desa Sumberjo Kecamatan Merak Kabupaten Tuban ingkang dipun pangarsani dening sederek kula Dikrul bersama syutingipun Valen Multimedia, pimpinan Mas Sodikin putra saking Bapak Sutomo dan Ibu Warsini. Dening juru foto Gustur Official Mbak ingkang mijil saking Desa Dusun Sirep Desa Sumberjo. Wonten mawon boten kata lumpen boten usah matur kata-kata niki sampun telu nggih. Monggo jenengan like, komen lan subscribe. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kawula nuwun. Ayo Be.